Oma Mandarto kali ini ditarkem sekeluargi. Minangka sing duwe hajate ya. Sing duwe hajate nunggang ning sedulure Depok. Ayo ajak lalen kanggo penyanyi. Jalane pepai dalan jek. Dalane malega. Dalane bocah. Tenang bae karo wong Cirati mangkene. Pasti kuno memang kasih si pengantin. Hari iku si pengantin manis mesme rombongan penggawae pikir agak
Gusman.